jelas-jelas ngapusi. Sama napa ngerti bentukane bidadari kaya piye? Lah ya. Lah ya goro-goro kok. Alah. Jenenge wong no, ibu-ibu PKK ya ngono ku mang pasal 1 iku mang. Gak gelem ngalah. Ras terkuat di bumi. Ras terkuat di bumi. Iya, jane lho ibu kaya Allah. Ya Guyang-guyu ya. Ya Allah. Ya ampun kaya sumeh heran kok guyang-guyu. Nanggap dhewe mangkane. Heeh. Ya. Ngene iki meneh statuse wong sakarangkuten niken kabeh. Ora apa-apa. Luar biasa pokoknya. Desane Karangkuten ke kan kompak. Kompak selalu. Gawe status niken siji kudu gawe kabeh. Niken kabeh. Nanggap niken siji yo nanggap kabeh anak ya. Heeh. Nak sing mburi desa kok kaya ngantuk ae kok. Soale delok aku.